bener, iku yang nganggo masker. Dinggo sak. Ya ora kayak gue juga. Ya mau lagi pada kenang apa sih? Selain menjaga kenang virus corona, ini juga menjaga menora mambu. Masalahnya kan urung adus. Sementing bengi nang wis maskeran ya lu ngene mama kayak. Kita masker bengkoang iki ya sejan. Lah pada masker iki. Bro, yang kencot kok. Hai kencot, yang Desta. Ora maksudnya yang lagi kencot, yang serius ke. Hai serius, nyong Isa jenenge. Kluwean apa? Tumung-tumung jenengku Isa mulak kluwean. Lah bocor pada kena warung sih, yuk.